Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. As-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haraman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget kepingine Nabi. Iku ana namane ngungseng-ngungseng banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget oleh ngungseng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abu Thalib bin niku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la Innaka sak temne sira Muhammad kula tahdi ku ora iso ngekeki hidayat sira Muhammad man ing wong ahbabta kang seneng sira utawa ahbabta kang kepengin sira hidayatahu ing ngekeki hidayat ning man walakin wa tetapi nek Allah taala ku yahdi ku sing nunjukna sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man wa ta khalite Allah ku alam dat sing luwih pirsa utawa dat sing pirsa alimun sing pirsa bil muhtadin lan wong sing pantes untuk hidayat. Wa qalu innat tabil huda lan padha ngucap padha komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tegese kaum Kanjeng Nabi ngucap innat tabil. Lamun anut kita Muhammad al-huda ing petunjuk maka sertane sira nutakhattaf moko bakal den culik kita, diserang kita atau diculik kita, di teror kita min ardina saking bumi kita. Manane nun taza tegese den cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad pasti terusir dari kaum kita bisuraten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa wa taala awalam numakin. Ana ta ora ngekeki panggonan tentrem ingsun lagu maring kafir Mekah. Tak kei panggonan haraman ing tanah haram aminan kang sentosa. Maknane sentosa iku yak manu tegese sentosa sapa ngakeh fihi ing dalam tanah haram minal igharati saking serangan musuh wal qatl lan pembunuhan. Al waqi'aini kang tumiba karone mimba adil arabi sange sebagian wong Arab ala badhe ing atase sebagian sendiri. Orang Arab yang suka perang kesukuan iku tetep gak mau nyerang Mekah mergo menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba utawa tujba kang den kirimno bil faqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba kang den kirimno ilahi maring tanah haram po samaratu kulli syai'in apa buah-buahan apa wae mingkul li aubin saking saben-saben pejajane dunya. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan lalah ya sono kabeh nang kono rizqon halidati rizki lahum kedue penduduk Mekah milladunna sangking sisi ingsun Allah ai indana tegese sangka sisi ingsun Allah walakin aktsaruhum tapi nek akeh penduduk Mekah iku layak alamuna iku ora ngerti sapa penduduk Mekah annama ing satemene perkara takuluhu namun aku nakuluhu kang ngucap ingsun ngendikan ingsun ing maiku hakun hak. Wa kam pirang-pirang ahlak nang rusak ingsun ming qaryaten ing penduduk desa Batirot ingkang sombong utawa ingkang enak apa qarya ma'isyatah. Tegese dalam hal uripe qarya ai aisyah tegese dalam hal ma'isyah ahli qarya. Wa uridalan dirsakno bil qarya tiklan dawa qarya apa ahli penduduk qarya. Fatilka mongko te mengkono-mengkono kabeh iku masakinuhum iku panggonan-panggonane ahli qarya. Saiki lam tuskan ora den panggonae apa masakin mimba dihim saking sause ahli qarya. Nyatane ya wis entek illa qalilan kecuali sithik. Dilma roti kedhe wong sing liwat sekedar yauman ing dalam sedina au ba'du terus bagiane yaum. Wa kunnalan ana kita nahnu ya kita alwarithina sing maris kabeh minggum saking wong akeh.
Wa makana lan ora ana sapa buka pangeran sira iku muhlikal qura iku zat sing rusak perkampungan didulmen kelan sifat dolim minha saking qura. Hatta ya pasasi kang ngutus sapa wa taala fi ummiha ing dalam indukane Korea, ing dalam ibu kotane Korea, a'dhamiha tegese kota terbesare ngutus rasulan ing rasul. Yaslu ingkang maca sapa rasul alih ing atase penduduk Korea ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Wa ma kunnalan ora ana kita muhlikil qura iku zat sing rusak perkampungan illa wa ahluha kecuali utai penduduk Korea ku zalimuna ku zalim kabeh oleh zalim ditakdzibir rusuli sebab mendustakan utawa ngorono pira-pira rusul. Niki kula waca anut umume ulama gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sakwise abai wafat. Dia niku umure 2 wulan. Walamma tamma min hamlihi syahroni ala masyuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani adiyim minat taifatin najjar. Terus niki rumono tenan ya. Dadi ciri utama nabi utawi saiki ra ono nabi ya ulama iku nak iso nabi riyen nggih. Nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya sugih. Di nabi ora oleh anak wong melarat. Tapi ora sampeyan ora tersinggung wis biasa. Abae ora oleh wong melarat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedhu mboten, pokoke kudu wong sugih. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab Nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh Nabi itu digugat karena pakai milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para Nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Jadi sampeyan kudu ngerti. Jadi Kanjeng Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Iku dawuhe berjanji wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat khisalul saniyah. Mulane sampeyan nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Itu sing digawe Abdul Muthalib. Ya sing didamel sinten? Abdul Muthalib. Mergo wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat khisalul saniyah. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babahe wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Nggih mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua, kecuali mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nek isih urip niku repot. Niki nyata, ini rungokno tenan gitu. Dan sampean nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Ya kula terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhure bangsa Quraisy. Ciri utama Ka'bah niku ana air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mergo Zam-Zam niku mboten saged ngalir. Walhasil Abdul Muthalib niku anake kathah. Sedasa napa pinten termasuk Sayyid Abdullah. Niku bareng gedhe ngipi Sayyid Abdul Muthalib ngipi dipethuki mbah-mbahe termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam mbek dikedhuk mbek wong Quraisy ra oleh perkarane ana 2 patung sing ditanam teng putih Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muthalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul Muthalib. Sampai masyhur Abdul Muthalib ku gelare wa man hafara bi'rana Zam-Zam. Iku wong sing ngeduk napa sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane dikek contoh teng Alfiyah wa yundabul mausulu billadzi istahar sebuti wayun dabul mausulu billadzi istahar kabiri Zam-Zamin yali waman hafar wa kabiri Zam-Zamin yali waman hafar.
Irono. Abdul Muthalib ku sugih pol. Dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah sing manggene teng Yaman, tapi dhisik teritoriale daerah Habasyah niku badhe nyerang Ka'bah. Tak dudono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab digo haji. Dadi riyen haji sederenge Islam nggih pun enten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyah kan wa Islam. Angger ibadah kok gedhen mesti ngasih lo dhuwit. Kajian gedhen yang ngasih lo dhuwit. Baleke yo untung, panitiane yo untung. Wis ngono iku gunane ku. Pokoke angger ibadah wis gedhen mesti ngasih lo dhuwit. Kaya kudu ikhlas wong wis kersane pangeran. Akhirnya Abraha itu mikir Ka'bah itu investasi. Misalnya kita agak tandingan itu piye ben iso ngasih lo duit. Jadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber nopo duit. Mulane saiki kata wong sing adol nopo Ka'bah. Iki ora usah kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset nopo duit. Wes ora sing KPIH tok, masih sampean bakul jilbab yo padha wae nyongkomu terus. Wong sing adol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar napa haji. Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mangkel di sini. Mangkel pol bareng di sini dhek sumpah ape ngrubuhno napa Ka'bah. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dhekne numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita semua aset yang Mekah itu disita kalian Abraha, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Ini rupanya ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib niku tiyangé pinter, wis sugih ndek unta 100 luweh. Tapi sing disita Abraha iku 100. Abraha terus takok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Sing ketua suku sapa? Wong jawab Abdul Muthalib. Wa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Hisoluhu saniyah. Orang yang sangat terpuji. Hisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Barang Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo jek ana nure Kanjeng Nabi. Ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya enggak terima karena ada orang selevel saya. Wis ngene wae aku tak lungguh ning isor bareng kowe, tapi kowe aja lungguh jejer aku, jejer sinten. Terus Abdul Muthalib ku tiange lucu. Ditakoki Abraha, kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah? Jare Abdul Muthalib, yo kepengin ku entakku balekno. Wow, Abraha guyu ngakak-ngakak ngenyek. Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonyan. Jadi aku tak dembek kowe getun, ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Jari Abdul Muthalib, orang penting untuk aku balekno sih. Lah Ka'bah piye? Jari Abdul Muthalib lucu. Ka'bah iku ana sing duwe, iku ora wekku, unta 100 wekku. Nek mbok colong aku abot. Ka'bah iku ana sing duwe masyhur. Innalahu rabban hamahu. Kula apal kata-katane itu. Innalahu rabban hamahu. Ka'bah Baitullah iku ana pangeran, ana sing duwe sing jaga. Ben ape rusak-rusak. Wong ana sing duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Jebule ngawur kok bener. Mulane kena dadi kiai pe mati ora usah muni mikir Islam. Islam ono sing duwe. Wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku kok meneng tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Mulane wong ngaji mbek ulama ben ra GR. Akeh kiai pe mati ya Allah desa tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam ora. Kula niku ngitmai Islam nggih, mulang jalalen ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ono sing
Perintah ini adike Mbah Mun namine Gus Maruf. Ana pengurus pondok rontok ketuaan GR. Kula ajane badhe boyong nggih abot Gus wong pondok tesih buta kula. Ora Kang boyong ae pondok ana sing duwe. Karena tersinggung kok sawangane pondok sing buta. Lha kula tiru madzhab nggon santri GR malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Nek ngit wae oleh nek mikir sama saya gitu loh, Islam tau ditinggal Afdhalul Khalqi, rupanya kajian ini melampah. Ditinggal Abu Bakar, yang ditinggal Wali Songo, buat tinggal kue tambah. Anda bagian dari problem Islam, nah mati malah alhamdulillah. Ajarnya betul-betul Ka'bah itu gak masalah, penting otakku baleno. Inna lahu robban hamahu, lahu aili baitillah robban hamahu. Abraham getun, ya getun aku tak dimbe gue. Walhasil terus Abdul Muthalib kontane dibalekno. Bareng itu terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya wis dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abraham. Marani Ka'bah, Abdul Muthalib nyekeli khalaqatul Ka'bah niku napa? Gantungane kunci napa? Ka'bah. Ya matur teng pengiran. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok ndonga ben Ka'bah dilindungi. Ya Allah, saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, aja ndelok jare. Iku jantung. Jadi wong iku nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus alam taro kaifa fa'ala Rabbuka bi ashab. Mulane alam tak apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib. Iki mulane ngaji mbek wong alim ben roh jluntrungane, paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo kiai ijazah nak nyandat wong ra seneng. La ilaha illallah. Jadi ijazah santet itu sebagian kan maca napa? Alam taro. Iku aneh Al-Qur'an kok dienggo napa? Mulai nanti teng daerah Jawa Timur, kiai mriki Gus biasane dijajal di santet. Nah, nggo apa? Santete kiai orang nganggo teluk, nganggo teluk, nganggo alam taro. Nah, jenengan mengki ngisi hati-hati, biasanya kiai anjaran dijajal. Kalau pikiran, lah sing jajal kan nggo alam taro aramanti aku apal 30 juz kono lagi alam taro. Mosok 30 juz kalah ben apa? Alam taro. Kan ngenyek wong kamu. Barang kalau beracara selamat, kok selamat Gus dengan do tolong pelajus musuh alam taro. Jadi perkara ini aku ajane yo dolim ayat Quran digono kok. Dolim banget. Cara wae sirik ora terima dolim. Nah kula mau hukumi dolim. Pun bareng Abdul Muthalib delok dia ana kejadian iku alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Pun niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih, ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u li. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Qusay. Qusay ini maknane ado. Ado iku babae Nabi seneng tindakan. Tindakan iku sing dadekno wong terpelajar. Makane Sayyid Qusay ini zaman iku mun Rassam. Lane sumia bi Qusayil li taqasihi fi biladi qudu atau qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Lane wong kudu apal berjanji ben ngerti duduk perkarane berjanji. Iku sakjane mau hakikat nerangno tarahe Kanjeng Nabi. Barokah sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak ambek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nek wis mlaku-mlaku fayang guru mergo delok. Umpama babae Nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang guru awalam yang guru. Mergo tengok lan ana wong alim kok amen ning omah wae ya ora pati ngalim syaratnya wong alim kudu seneng kluyuran mergo ayate awalam yasiru afalam yasir
Ane kena iso ngaji, nak di dhuwit kudu mara Mekah. Ya wajib. Nggih, nak di dhuwit. Nak ora usah gawe undian umroh. Paham ya? Engko nak ora mari gremeng. Iku kula terangno tenan. Mergo barokah kluyuran wong ku iso iktibar. Nggih saged iktibar. Termasuk ada bumi-bumi sing ketara banget tak iku bar diwalik pangeran. Akhirnya do ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika teng Kusoyin macam-macam, tok mbah-mbahe nganti tok adenan, mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi afi sulbiyin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha taala wala. Sehingga Bani Hasyim itu paling unik. Jadi krasa nak ning gone sulbihi, sulbi iku napa jenenge tarok, napa jenenge punggung. Manine wong lanang teng punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Ra yo aneh. Wong-wong rong wujud kok krasa nek ape nglahirno wong alim sayyidul qaum niku Kanjeng Nabi. Yo aneh. Yo aneh ra aneh nek pengiran ngersakno iku dalah wong ku paham. Wong ra roh kok paham. Jadi manusa iku di misteri unik. Wong ra roh kok paham. Ya coba takono, pancen manusa iku duwe keunikan ngoten. Piye-piye manusa niku wa nafakhtu fihi mir ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hasyim iku mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh, tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wala-wali zaman. Akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir sumeneng, keluarga besar seneng. Sampai Abu Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Niku paman kandung. Abu Jahal mun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung dulure Sayyid Abdullah. Jadi dulure Sayyid Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten? Abu Lahab, terus termasuk Sayyid Abdullah. Saking senenge dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah Al-Aslamiyah dimerdekakno. Pesta. Khusus nyambut ponakan lanang. Suweneng itu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab ku nak Senin niku diringakno hisabe gara-gara seneng lahire Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulane satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang hujjatil maulid idza kana hada kafiron jaa damuhu kitabat yada sak terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir. Sing jelas dinas tabat yada abila gotab. Iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng Nabi. Apa meneh wong muk. Sehingga tradisi ahli sunnah biasa maulid. Tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun. Saiki mubalek iku entuk. Lha iku sing ra roh. Paham? Iku sing ra roh. Nek kowe aja gething dosa gething. Tapi setuju goblok. Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin. Mergo merdekakno Suwaibah mbek biaya kelahiran. Iku urun tantuk. Enggak jawab ya? Urun apa entuk? Urun. Saiki akeh wong maulid entuk ta urun? Entuk. Lah iku ora roh. Dalile sing entuk kok entuk syafaat ora. Tapi ki aja gething piye-piye iku sing nggawa siap. Mulane bapak nak muludan ya urun. Nganti saiki kula tiru anggere 12 mulut iki kula muludan ya urun. Ya teng dalem wis urun mek mambe tangga-tangga. Tapi kaya rasa sok suci. Wong sok suci iku tambah luwih dosa wis keben saiki zaman akhir wis ben. Kula ki seneng mawon nekani maulid sing kiyaine di entuk ki seneng mawon. Wong pangeran sugih wae. Ora masalah cara kula. Tapi nak terlalu GR tak elingno kiai ora ngono silsilahe maulid. Silsilah itu sing entuk syafaat itu sing semua. Tapi sing entuk ya oleh pangeran sugih. Wong ora oleh entuk rezeki. Ku ya goblok nentang ya goblok. Setuju ya rada goblok padha wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono wis kepen. Enggak wong seneng cawe itu seneng ku ngekeki. Tapi kadang gara-gara kowe sering ngekeki cawe itu seneng kowe akhire yo ngekeki. Nek suwahe rezekimu ya ngono, nek ora ya ora ya ana takdir. Ben kira sanad. Semua nang pola Abu Lahab Kanjeng Nabi. Sehingga urun kathah. Sehingga itu dadi dalil maulid.
nak wong hormat Maulidun Nabi itu luar biasa. Buktinya Abu Lahab kafir wae untuk keringanan hisab nak dina Senin mergo hormat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kayak kudu. Lah soal sing ra cocok ya kebe, tapi ra usah darani bid'ah atau khurafat. Jadi ra cocok ku Maulid itu tidak harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah ya menghormati tradisine sunnah. Iso mbok terusno aku cingkrang ya anut adate Nabi oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis. Wong oleh anut beda-beda. Mulane saya itu Hafid itu pernah ditamoni tiyang sing anti Maulid. Niku pas beliau ada Maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya itu Hafid orang wong alim ya. Tamu saya itu suka Maulid dak? Mboten. Jangan ajak ke Maulid kalau tidak suka. Temuin setelah Maulid. Tapi dia suka sunnah Rasul yang lain. Dia pas Senin Kemis dia. Ya sudah baguslah. Saya ini mboten. Jadi riyen antar wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni gejolokan biasa. Sing ra seneng Maulid, seneng poso Senin Kemis. Nah sing seneng tibaan alhamdulillah atau poso Senin Kemis. Lah iya wong yo mikir, wong nyatane kono yo seneng sisi sunah Nabi. Milih Senin Kemis. Kowe milih tibaan tapi ora tau poso Senin. Ya oleh wae, mosok seneng sempurna. Misalnya aku seneng Nabi, setare wangi ngapal Quran, ya angel tenan. Kowe seneng wis cingkrang gak pati kangelan. Ya macam-macam. Ya oleh, penting Mustafa milih jenggoten yo oleh. Ya apik wae yo. Dene milih ngapal Quran kita ora apal-apal. Macam-macam. Sementing kita fair, sunai Nabi ku macam-macam. Lomo ya sunai Nabi. Cingkrang sak dhuwure. Cingkrang ora kudu nganti separuh sak. Nabi dhisik ngekeki rukhsah asal sak dhuwure mata kaki itu sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis itu pokoknya sing penting ora asfala minal ka'bain ya. Aja asfala minal ka'bain. Jenggot ya sunat, tapi tiang khawarij riyen nggih jenggot. Dan Mustafa lho sing muni ora. Tapi Mustafa boten khawarij. Merontok tak tobatno. Mau wingi mun nantang kula teng Parangtritis liburan. Berarti mun maju boten napa? Boten khawarij. Sampeyan ben rosana. Said Abdullah niku tiyang terpandang. Niku rumah. Pas Nabi 2 bulan kapundhut. Kapundhute delalah teng kawasan Madinah. Niku teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib ibuke niku tiyang Madinah, tiyang Bani Najjar. Mulane akhwal iku keluarga geng ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi minat taifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku 7. Kena Kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter timbang Kiai Arab. Kiai Arab iku kan ruwet bahasane. Tapi Kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Ponakan kok lanang ya ponakan, ponakan kok ibu. Ponakan. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan, ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab itu kan 7. Cara Quran 7. Sing haram dinikah bin nasab sebab nasab. Ini kowe tengok hurrimat alikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang, wa banatul ukhti anake dulur wedok. Sehingga haram nasab iku 7. Kena Ki Jawa simpel. Sing haram mbok nikah iku ya ibu, anak, dulur, bulik, ponakan. Dadi 5. Paham ya? Mergo ana 7 mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu. Ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane ki kudune luwih ngalim. Mergo Jawa iku ora ribet. Dadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus 7 kok dadi 5. Mergo kowe wong Jawa wong Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6.
Loh, Pancasila jadi 6. Satu Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacana mulai 1 Pancasila, 2 ketuhanan. Cerita kula niku penyuluh P4. Dari kula diceritani pejabat-pejabat zaman baru. Nyuluh P4 ning Papua. Bareng ditakoni yang Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Jarang Papua, baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan teng TV nu, acara live nu, bendera merah putih itu dikerek, terus SD takoi, itu bendera milik siapa? Maksudnya kan milik negara Indonesia. Itu milik sekolah apa? Kalau lihat TV benar, kalau saya SMP guyuran itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-70 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Dan orang ini milik Indonesia tapi milik sekolah. Itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Jadi bendera merah putih itu milik sekolah. Iya gitu saja. Gak sakit tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno kan sakit sing ngono. Sing ning kene wis kursus. Sing ning kono cek bendera merah putih milik sekolah. Lah mulane dievaluasi ku perkarane yo iku. Mun kula terangno ya, dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya ora usah mbok salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunnah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi ku wis macam-macam. Ya seneng Nabi ku macam-macam. Wong ora usah sok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi, lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ana sing seneng terbangan, isane terbangan, ya macam-macam. Maruken mundang-andang atok kok paham to. Semua kasopo ya ora ro. Mohon kula terang. Akhirnya tanah Mekah wae keluarga besar Kanjeng Nabi. Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah, itu diistilahno Quran orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran yo rapati ikhlas nak ana nabine melu wong. Sehingga delalah Nabi hijrah teng Madinah. Madinah iku daerah mbah-mbahe Nabi sangka keluarga Akhwal. Ngene iku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Dadi ra oleh Nabi. Lah kiai-kiai saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone Nabi ning Madinah ngenger melu wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Umpama wong paham ngerti wong Mekah iku Rabi be wong Madinah, babae Nabi kok ibu, kok keluarga bae putri ku wong Madinah. Wa kana qad dijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muttalib pe kabundut iku delalah mara Madinah ning keluarga Bani Najjar. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Madinah ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten dakha fa innaha ma'murah. Beno ontaku iki makmurah diperintah pangeran. Delala ontane jerum teng Banin Najjar. Berarti jerum ning babahe Nabi sangka keluarga putri. Dadi ke kudu kados kula ngeten iki akrab sakniki jog kula iso ngaji akrab ya keluarga Lasem. Mbah kula nu cek kelahiran Lasem. Mbah kula nu misanane Ki Hamid Pasuruan. Ya delala balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenam lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Di wong ora oleh gasal. Nah iso, nah ra iso melo mertua wis kepeksa ya wis. Mau tepak-tepakan nek jek rukun yo nyileh, nak ra rukun yo diusir. Ya wis kesunatane wong numpang yo diusir. Mosok sing numpang usir sing kadang-kadang santri kula sing rabi loro ngono, kula pepe ra duwe Gusti sia-sia. Lho iku kesunatane wong ra duwe disia-sia. Akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus, nyonya wong sugih. Lho malah aneh to. Dadi iku berita normal kok mbok sesali.
Kadang wong ngeluh ngene, Gus bapak kula tiyang ra duwe disio-sio. Ya normale wong ra duwe iku disio-sio. Malah akan menghebohkan dunia nek ana cerita wong ra duwe nyiyo-nyiyo wong sugih. Wong barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nek disio-sio? Sekarang memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nek wong luar disio-sio. Ilmu Anda benar. Lho wong roh bener ilmune kok nyesal. Misalnya kita jadi wong lanang reso nafkahi bojomu ngamuk. Waktu aku ora duwe mbok amu. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe duwe mesti di sia-sia. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter wis kena nggo disertasi bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal lho penelitiannya bener kok. Jadi pas di sio-sio bojo, oke, teori saya benar. Ngomong kadang aneh, melane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu dzaluman. Wong banget bodoni. Pas teori ini bener kok nyesal. Ya mau misalnya kayak wong lanang ora iso nafkahi bojomu ngamuk. Kowe las durunge mulai kan sedek keyakinan perkara ya ora. Wong ra go apa-apa perkara. Terus di rumah seperti teori Anda. Kok nyesal? Mestinya kan, jos tenan teoriku. Mulane ora oleh ngeluh ora. Ngeluh ora. Ya sekutu syukur. Paham ya, iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, tapi mbah-mbahe putri niku tiyang Medina. Delalah tiyang Medina nek Nabi ki seneng tenan. Mulane cara dawuh guru-guru kula wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu. Nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu. Delalah. Buktine Kanjeng Nabi ku dirumat keluargane ibu. Ngene iku tiyang putih. Mulane nasab ibu ku diabadekno. Tiyang niku nak mati, iku nasab ora oleh disebut bapake. Bapake nginduk anggap ae bapake Nabi Ibrahim, tapi kan nyebut namane sinten? Ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiang nak mati iku nak nalkin, nak diketahui siapa-siapa kon nalkin atas nama bin sinten ibu. Kok ibu iku ya duwe sisi wae. Nah, teng barat tak mboten, teng barat tu nak nulis bank ya ibu. Saiki Indonesia ya nut ibu. Kok kadang bapak ya akeh tapi ibuke tetep sito. Lah iku perkara nakal lah iku ora perkara. Dadi perkara ibu mesti iku. Nah bapake ora mesti. Nah, akhirnya tak bang nulis bapaknya bingung. Lah iku nulis sinten? Ibu, lah iku kacau. Nah, tenggene agama ora krana iku. Ya, dadi sampean kudu ngaji sejarah ya ben ngerti nak nabi iku mesti wong terhormat. Nabi digarwa Sayyidah Khadijah, wong sugih. Sehingga iso biayai Kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib ya tiyang sugih. Sayyid Abbas gitu yang suka, Sayyid Hamzah gitu yang suka. Soal Nabi pribadi melarat enggak, karena Nabi enggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Iku sing dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama gitu niru niku, kadang ketok suka tapi rapati wani untuk pribadi. Perkarane wedi hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana nggih berjuang nggih wonten. Nek sing berjuang kan nggih kathah. Nggih kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tarikh niku resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Sak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena sak dinare 4 gram. Berarti pinten? 4 kali 3 pinten? 12. Berarti pinten niku? 12.000 gram. Ayo hitung saya Mas. Kalau 1 gramnya bagai 500.000, itu 12.000 berapa miliar? Ah, kira? 6. Pinten? 500.000 kali 12.000. 60 ya? 60 miliar. Lah wong dhe mantu sugih ngono Nabi kadang ditamu ra iso ngekeki mangan. Mergo sahabat mbek Nabi ku pikirane padha, agar go hadun nafsi ku ra pati wani.
Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk diglontoro, tapi nak nggo keseharian ora pati wani. Kula nu cara lahir nggih di mobil, kula cara lahir nggih di dhuwit. Bangsa tak nggo mulang, tak nggo berjuang, sentek bensin akeh lah. Tapi nak nggo pribadi kok ora pati wani. Wis kabeh perasaane ulama ngono, bangsa nggo pribadi wedi hisab. Tapi nak berjuang ora ono hisabe. Saiki mboten wong. Nak nggo nyumbang masjid berjuang wedi entek, nak nggo pribadi liburan entek. Akeh, pancen ora ulama. Wis ngene utake wis ora ulama, wis kliru kabeh wis. Tapi ya ora apa-apa ora ulama, paham iki. Pancen ora dur, wong ora napa? Dur. Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat di riwayat sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil wetenge mergo kelaparan. Saiki hitung ae 100 unta, anggepe unta sitok 20 juta. Wong sapi wae saiki 15 juta. Piro ya hitung? 100 unta 20 juta ping 100 pinten? 2 miliar nggih. 2 miliar. Lah niku sing Sayyidina Ali nangis iku gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji nu ihda. Ihda iku nyembelih kewan di kawasan tanah haram. Nggih mergi dawuh pangeran sebuti ja'alallahul Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnasi wasyarul harama wal hadiyana wal hadiyah. Hadiah ku hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak. Sing swidak telu disembelih piyambak. Biadi syarifah. Pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terusno. Niku sahabat wis mriyang, waduh. Berarti Nabi umure swidak. Iku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran niku kabeh nampa isyarat iku. Ihdat 100 sing disebelah Nabi itu 63 leren. Iku mau delala akhirnya Nabi ditakdir Yuswane pinten 63. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan manusa masuk Islam ku afajan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi wong masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat itu suwenenge pol. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinyak ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu, sing nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar kenya. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dhekne malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas rada terceparan. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi. Terus ketika Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasnya Nabi bar. Nah tugasnya Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasulullah wis parah. Wah, akhirnya sahabat ini masjid sing bar kaya Abu Bakar nangis kabeh. Lha nangis kok terlambat. Lha nangis ya ora nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Ayo, mulane makna di Quran itu macam-macam. Lah saiki iso mung goblok, angger gak makna eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit, makna dari mana ini? Qur'annya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan niku makna Quran iki ana eksplisit, ana implisit, ana makna mafhum, ana makna mantuk. Bari kuwi ana tafsir isyari. Jadi tafsir macam-macam. Kayak Pak Quraisy Shihab spesialis nafsir atas nama lughat. Wis pinter pong gaduk-gaduk non. Pak Quraisy Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Pokoke opo digaduk-gadukno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gaduk. Misalnya ngaten. Aku kadang kudu guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau, piye-piye wong alim putune Nabi. Tadabbur maknane apa Mus? Nak cara mikir kan? Mikir itu sangka kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur.
tadbirul ma'isyah, berarti ngatur kehidupan. Mulane, lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri, wong aja delok ngarep tok, delok napa? Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok tok. Iku mulai keberatan. Tapi udah ada wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir gak bagus. Tapi yo masuk akal. Aku lah termasuk tim tafsir, guys. Mesti guyu, anggar beliau ngrumusno mesti guyu. Misalnya dekne nafsiri waqfid janah kalim ini sing tegene niku lho. Wa qadara rabbuka alla ta'budu terusane terus waqfid lahuma janah hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dekne nafsiri yo gampang, waqfid lahuma janah hadzulli. Itu janah itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gatok-gatok nopo luwih. Dia luwih terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isyari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isyari. Oh itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu enggak ada lafadznya sudah lebih canggih lagi. Sudah. Itu kalau Pak Quraisy siap profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar, malah itu lebih apa ya, lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa diilmoni. Nah, ya modelnya kudu daftar wali sih, pokoknya wali ya bisa, menara wali ya bisa. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarab bisama iwal ardi innahu lahakum mislama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isyari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Man dzalladzi akhdabal jalil hatta alja'ahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah, wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Nah itu tafsir Isyari, tahu. Mulane kena dititeni angger ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah napa? Duka. Ya mergo sumpah itu wis dalam kondisi emosi, yang bersumpah berarti ana itu. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau ambek anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nek bapak anak njaluk duit, Pak, njuk duit sesuk. Tenane, Pak. Iya sesuk, tenani biasanya jenengan bodoni. Wah, itu mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isyari, lebih jelimet lagi. Dan itu orang-orang Isyari tahu ada sekian kalimat yang nggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isyari tahu. Makanya orang-orang Isyari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi niro. Ya persis. Kalau nu dibuyut, yaitu sebagai balukman sini Mbak Mufid. Niku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Gitu. Mengenai kalau ngalim ya ono pantes ya, buyut kulo ge wong alim. Buyut itu kan ra iso ngono. Dadi yo ana ilmune ngene. Makanya falak itu iso dihitung. Riyen wong ngitung falak ora ono astronomi, ora ono teknologi ini, tapi sakit. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini wayah gerhana, lama gerhana sekian, di sisi ini itu bisa dihitung. Karena itu tadi, mereka dengan isyarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya ini serah iso. Saya ini uang tafsir tekstual es gegeri rakaruan. Nerjemah Quran es kangelan saya. Oh no wonga mubalek mau nganggo terjemah, gue semelentene rakaruan zaman akhir. Ya Allah, ya Allah. Riyen mboten wong alim sampai roh tafsir Isyari. Dan saya alhamdulillah Indonesia itu sekata yang alim. Kata sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang enggak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham gitu terus tafsir Isyari.
Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah itu kalau ada kitab kata dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak itu wakaf. Wah itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak tadi kalau tonton nomor, soalnya nama niati ngaji mon. Biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau contoh nonton Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane kufar. Muhammad kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat temen ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma yulinu. Jika kalau antar orang alim niteni wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapannya wong kafir. Padahal inna na'lamu iku wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya? Zulaikha-nya loh ya. Yusuf agak ingin tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu setengah baya blodor jenenge wong lanang rada kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, wis kaya Mustafa lah rawong ayu ku serangaran niat zina. Ya ora niat syahwat, tapi jenenge wong lanang normal. Ya kepengin. Itu andekan kamu itu bisa ayat seperti itu solusinya satu yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walaqad hammat bih wakaf. Pakai lam, pakai kot. Walaqad hammat lan teman-teman nejo sapa Zulaikha. Banget kepingine bi kelawan ngaselo Yusuf. Wakaf. Terus wa hamma biha laula arro'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andekan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhume piye? Yusuf ya sahabat, tapi andekan tidak tahu burhana rabbi. Berhubung tahu maka tidak. Nah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula iku cara kula krungu waduh kacau. Tapi mosok wong semaan kon kaya kula kan kacau. Sedang sing nyemak kesel. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap yo ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya mulane dadi alim tafsir yo angel tenan. Musara kulot yang Indonesia yang dokter tafsir teng Al-Azhar sukses itu namung kali Pak Quraisya Pak Gus Yofur putrane Bang Mun. Cara kowe sekolah yo ora kasih. Ku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak mbah kulo. Maksudnya wis bapak kulo nyeneni wong alim dadi yo rada pantes karo kulo iso niku rada pantes. Jadi kulo rapati seneng sekolah kulo. Mulai alit kulo nak kon sekolah ora gelem. Saniki tularan anak kulo kon sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah iku mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok dhisik seneng sekolah. Wah, ora. Jadi anak kulo wis ya do pinter tapi nek sekolah iku rapati gelem waduh. Meneng ae kulo nang ngoten. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah nang. Jadi paham Quran niku sakjane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ana wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula arro'a burhana wa rabbi. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambar Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Bareng ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat drijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh dituabuk bapake. Lah kowe ora ono sing nabok. Lah iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kabundut telah adolah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat ape ditabuk.
Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir, abahe ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora bisa isen ora nabi, ora perlu. Jadi nak keramate tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darane iku gak Habib, darane Fakih Muqaddam. Padahal tiange nggih Habib. Namanya Muhammad bin Ali, nggih Habib, tapi wong darane Fakih. Niku sak alim fikih sampe darane Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak khole Nabi Hud teng Yaman ana khole Nabi Hud. Nak ruah. Ya khole Nabi Hud itu bulan Saban. Ya khole Nabi Hud itu bulan apa? Saban. Dadi Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Ad. Wa ila adin akhum napa? Berhubung Nabi Hud itu khole Saban. Terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman. Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane ruah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah kena ilat Jawa ruah lan ruah digo kirim donga iku jenenge kaya Pak Kure siap gaduh-gaduhan tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji Mbah Mun, ngaji Bapak, terus saniki sering ngrungokno Pak Kures, ngrungokno wong alim-alim sak donya, kados Habib-habib sak donya, wong alim-alim sak donya. Kula gadah dokumene. Ya macam-macam, ana tafsir Isari, tafsir Lafat macam-macam. Ah kula sing ra iso tafsir klenik. Iku dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat iku ra iso, nganti saiki ra iso. Piye? Ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik. Wong dukun iku ora ngajar wis Quran mesti diwalik. Dadi ora diwalik wae kadang ra mandi kok malah diwalik. Semodele ra kena diwaca. Jadi nek diwaca ora mandi, kudune ra kena diwaca. Wah, curang niku. Mulane seneng kula nang TV-TV Dimas Kanjeng kakean jimat. Ya wis gambarane jimat ya ngono iku, mesti curang niku. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran itu wakaf. Mulane riyen tiang-tiang Jai Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Jadi di antara ayat wakaf. Fala yahzunka qauluhum waqaf. Terus inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong ku ngalim. Mulane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin ghairu malahu sab. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong alim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semakna. Ya tapi kowe kudu ngerti. Nggih kudu napa? Barokah ngerti Quran bisa diurai. Nggih Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walaqad hammat bi. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma biha iku laula arra burhana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti ra sida kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walaqad hammat bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, ana santri setor terus ya tak bareng. Orang kok terus tak eling no. Sebenarnya ngene cung, lho ndak semua orang ditedir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim kok sok. Aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan aja geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Entuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae. Nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Kalau orang orang raja, wong kok niru Abu Lahab, ya oleh wae, sama nimu. Yang mesti tentang Maulid, tapi setuju Valentine, setuju hari ini, macam-macam. Mulai tanggalnya Nabi dititani ra oleh, tanggalnya wong Barat dititani, aneh-aneh, biasa wae. Walakin nawwa yahdi mayasa. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutakhaffaf bin ardi namun kula terus wa ma utitum min syai'in wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae
iku famataul hayatid dunya. Mongko mau kesenangan dunia sing sesaat. Kowe ning dunya sugih kaya apa, iku mau kesenangan sesaat. Kowe dadi presiden paling orang periode, bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe kok yo mati. Wis padha wae dadi kiai dadi biasa kabeh yo mati. Ning dunya iku mau famataul hayatid dunya. Wa zinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid dunya. Tata matauna tegese seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan wa tatazayyanu nalan pepaisan sira kabeh bihi lan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayati dunya ya ning dunya ngeten iki serana rasane cara wong saleh-saleh dunya wis serana rasane presiden Amerika lah gagahe ngono nak ramangan yo les nak gak turu yo ngantuk wis padha mbek kowe padha tapi dia bisa memimpin dunia ngene-ngene wae jare wong akeh. Jare wong saleh-saleh ora ngrasa dipimpin dene. Perasaane wong saleh-saleh dipimpin Abdul Qadir Jilani. Lha opo perasaane saleh dipimpin Barack Obama? Ora ono. Mulane wong dadi wong saleh to ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong saleh wa anna lil muttaqina imama. Saiki wong saleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong saleh kelakuanem kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan yang soleh, yang paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Senajan contoh cara bernegara, ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita yang mimpin ya Kanjeng Nabi. Jadi uang, buat sekali-kali nganggo perasaan yang soleh. Kadang kita ini ndak nganggo perasaan yang kapitalistik, enak jadi presiden. Enak jadi gubernur, kalau pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, enak semuanya terpenuhi. Lah opo kowe muni ngono barang lho. Coba sekali-kali sifati. Iku nak ramangan yo lesu. Iku wae mati yo mati. Jadi kan sapa mbok sekali-kali nyifati begitu kenapa ya? Jadi kowe yo katut goblok. Kowe wong aja goblok nemen-nemen. Goblok ku diatur lah, aja sing nganti ngono maksudnya apa. Dadi duwe irama nggih gadah napa? Irama. Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama itu ora ono hasud, ora ono drengki. Karena tadi wah jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini. Iku nak ramangan yo lesu. Nak oleh gunakno ora semestine untuk hisab. Wah, tambah banyak fasilitas, tambah banyak hisab. Akhirnya kowe kan ya biasa. Meskipun kita loyal sama negara, artinya loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara ya kita ikuti. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh hambane Allah. Nak uripe ning donya ora digo sujud, dipek nopo bisa. Wes. Sehingga kita yo seneng ae ngerjek sujud ya seneng ae ora wasjud. Tarik ngerjek sujud para pangeran ya. Sehingga kehidupan kita yakin sang ngerjek sujud aku ijek manusa. Ada dawuh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Lah kok jenengan betah? Mergo aku jek sujud. Angger aku jek sujud ya betah ning donya, nek ora iso sujud tak mati. Dadi riyen biasa idola ngoten niku. Sujud. Lane kula seneng bakasan wong saleh-saleh. Oh iki wong saleh kabudute pas sujud iki kan ya sekali-kali mbok ya seperti itu. Ojo kok seneng dunia. Wah itu hebat. Ketika mati upacaranya besar-besar. Saya itu dunia kan. Soalnya wama utitu min syai'in famataul hayatid dunya napa wasinatu. Malah bangga-bangga. Oh sing ziarah wae. Mangane ziarah akeh pangeran wedi didemo. Pangeran apa mbok ancam mbek demo. Sing damai cek ora damai ora wedi pangeran. Wa ma indawa wa ma te apa indawa kang ngersane Allah iku aisawabu tegese ganjarane Allah khairun luwe apik wa aqwa lan luwe abadi. Afala taqilu ana ora ndek akal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh bita iklan tak wal ya ilan ya. Apa kira mikir na annal baqiya sabdene barang sing abadi ku khairun luwe apik minal fani dibang barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama kaya kepeksa seneng dunya ya dienggo alat untuk menggapai napa akhir. Afama wa'atnahu afaman ana ta te wong wa'atnahu kang janjine ingsun wa ing man wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Fawa mongko teman iku laki iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk
ning janji sing apik. Wong sing ngamali apik dijanjeni Allah apik, terus ngamali apik, nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa al hasan iku al jannatu iku suwar. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus entuk swarga. Taman ana to te wong iku kaya wong mata'nahu kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man mata al hayatid dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura. Kepengin seks-seks, kepengin minum-minum wae saenake dhewe. Akhire nikmat iku hilang, summa huwa mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal muhdharina iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno annara ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. So ben mati iku dilebokno neraka. Dadi nikmate ra sepira tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu mawa'atna wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasane te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu la tasawiyah tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bainahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ilinga sira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah tegese Allah. Fa yaqulu moko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun alladzina rupane akeh kuntum kang ana sira kabeh tasumuna. Iku nyangka sira kabeh hum ing anane syuraka. Tasumuna hum syurakai tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sampeyan duka. Jare sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, Allah duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, Allah tersinggung. Jare sapa ana zat sing setingkat aku? Endi jare pangeran? Kala jawab sapa alladzina wong akeh hak kang dadi nyata alim ing atase alladzina wa alqaulu apa titah. Bidukhulin nari kan masuk neraka. Wa hum ta alladzina iku asa'ud dalalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh ahwaina kang nyesatno ingsun hum utawi ahwaina mubtadaun wa sifatun utawi dawuh Rabbana haula te mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh ahwaina kang nyesatno ingsun hum ing wong akeh utawi dawuh haula iku mubtadaun mubtada wa sifatun lan sifat ahwaina iku nyesatno ingsun ing wong akeh khobaru utawi dawuh iki dadi khobare fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh kamal ghawaina kaya oleh sesat kita. Elam nukrihum tegese ora maksa ingsun ing wong akeh alal ghayyi ing atase sesat. Tabarruk nabi bas kita ilaika maring panjenengan minggum saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya buduna nyembah sapa ngakeh. Mau tema iku nafiyatun iku nafi. Wa kudimalan den disina wal maf'ul maf'ulil fasilati krana pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya buduna iya ana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Nggih, maksudnya note napa akhire kan terjadi kacau. Kan kuntum tasumun. Terus iya ana ya budun. Tapi nak nuruti terkib kan ya buduna iya ana. Mergo iya ana dados napa maf'ul jenenge apa waqut dimal maf'ul lil fasilah. Maksudnya ben akhire ayat kepenak rupa-rupane padha-padha napa tasumun. Terus napa? Napa? Ya budun. Ora kok pepe ya buduna fi'il terus iya ana dadi maf'ul bih ya buduna napa iya ana maksudnya niku dadi makane maksudnya yo ngalim tenan gak ngalim gak dadi mufassir ngalim tenan sing maca yo ngalim tenan gak ngalim ora iso maca sing ngaji yo ngalim paling gak ibu-ibu ngalim ora ngalim ya ibu-ibu napa dewe nabi ngoten ki nak tahajud tu nangis ora iso nangis yo ditangis tangis. Nak kowe ora iso jare hikam, nak ora iso nangis, ya ora iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Cek atose kok nangis wae kok gak iso. Nak isih ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono. Jadi ya sing ngono. Fa ilam tabku fatabaqo nak ora iso nangis ya dipaksa napa? Nangis. Wakilan didhawuhna pengene utu suraka aku. Undang sira kabeh suraka agum ing mitra-mitra sira kabeh asnama tekse pira-pira pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna nyangka sira kabeh annahum suraka Allah iku mitrane pangeran fata omong undang sapa ngakeh gum ing kabeh
Falam yastajibu mongko ora iso nyembadani apa syuraka lagu maring wong akeh. Ai du'ahum ing panggilane wong akeh. Mesti ra iso wong berhala. Waro awalan ningali sapa ngakeh hum ing syuraka. Waro auhum ngertekno al-adab ing siksa. Absaru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen. Titen iki titen. Dadi manungsa niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya yang neraka iku ya wakuduan nasun apa wal hijarah. Dadi watu iku disembah. Lah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Ya wis macam-macam. Lane kula suwun tak warai ilmune. Misale kepeksa kowe seneng dhuwit, iku niati wae dhuwit iku nikmate pangeran. Dene ta ora. Wong kok seneng dhuwit kedonya, gak seneng nikmate apa? Pangeran. Ya ora apa-apa, asal kowe cek nyebut pangeran ya tenan. Dadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi ya kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celaka. Nak kekasih wis bener ae. Nabi Ayub nabi sugih, sedherenge gudiken lho sugih. Akhire kecoba napa? Gudiken. Tapi ya sugihne akhire. Juga sampai anak semarat reso sugihne ono kok. Sugih melarat. Sugihne. Ambek pangeran dibedo. Ana walang kok walang emas. Terbang sekelilinge Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok bek diupuki nang kanthi sak sing sitok bek. Dinyak mbek pangeran Ayub, Ayub kowe iku nabiku kok kedonya. Kedonyan tak kei ngono wae kok mbok adai sakmu nganti bek kabeh. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti wa may yasba'u min rahmatika sinten to Gusti saged warak saking rahmate jenengan. Lane kuwi dhuwit 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki pangeran kok mbok kumpul akeh, Cuk, sing saged warak saking rahmate jenengan sinten. Ya insyaallah selamat. Jadi ya ana ilmune ke tomak iku ya ana ilmune. Kedonyan ya ana. Nek gak rabi sitok seneng, rabi loro telu, takoki pangeran kok bojomu akeh, sinten Gusti saged warak. Jumlahe bar telu sing sitok ucul. Ya sembuh. Dadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku nabi lagi parak-parake pangeran. Nggih niku khususiyah iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia aja melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur napa syariat. Mulane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran kados Nabi Muhammad niku pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolo 313. Wong kafir 1000. Cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, sing wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizb Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan iku mok tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ana sing nyembah. Kowe iku pondot ra kena. Sing roh nak jenengan pangeran mok tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ra ana sing nyembah jenengan. Piye gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbek pangeran kiai ra kowe tok mesti dijawab ngono. Dadi kira oleh misalnya dadi wong alim terus kok ya Allah, saya ini orang alim. Beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah marat tak jamin. Dijawabe pangeran wong alim ra kowe tok. Ngalim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasih ya bener ae. Kanjeng Nabi ndonga ngono wong kekasih ya bener ae. Akhire malaikat Jibril diturunno bela Kanjeng Nabi ning perang napa ba? Wong kekasih. Dal dongane cara wong biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya sawah. Hitungane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados baros nek sing kula critakno teng jenengan. Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi.
Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, "Gusti kula pun istisqa kok ora mandi?" Jawabe pangeran niku, "Inna fihim namaman." Di antara jamaahmu ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Jare Nabi Musa, "Gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku." Jare pangeran, "Aku iku ngaramno adu-adu. Nak dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu." Dadi pangeran kowe kekasih iki guyon. Mulane akeh ulama guyon. Inni haramtun namaima. Aku iku ngaramno adu-adu. Nek aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jare pikiran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Ki metuki kawulaku. Iku aku seneng kok. Iku jenenge Barah. Barah ku Abdun Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ono wong kriting apik kene, dadi ono kene. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah, anta Musa, kowe Musa, Nabi Musa. Iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Menjadi wali ya nggak gak kenal ya ora kenal. Nah, wali biasa. Mulane la ya'riful wali illal. Terus jare Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Bareng dongane iku aja tiru tenan dosa gedhe iki. Dongane ngaten. Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye iki jajal dongane? Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka gak ganggu kerajaan jenengan. La yadurruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau, kau tetap Tuhan. Mereka ini sama matur, wong ra penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya gitu. Tapi wong kekasih pengira. Pak Nabi Musa pe dijotos, Nabi Musa nabi syariat. Faham Musa bibatsin nang gone ikhyan. Musa pe jebotos. Gara-gara mantel wong kok ora sopan pe pangeran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos. Innahu adhakani fil yaumi salasama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Mergo kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi to. Yo ana wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru. Aja kok ora wali langsung niru. Oh yo kliru. Dadi kekasih pangeran udah manja-manja. Kayak Kanjeng Nabi Jemban mengenai niki cerita Maulid ya. Tenggene kitab-kitab sing kula waos kathah lah itu. Keterangan itu banyak sekali. Jemben nak pas kiamat niku Kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah sing ra ono Nabi Muhammad. Melayu Nabi Muhammad. Bareng panitia penyambutan. Kok lho perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ra ono iki piye. Kanjeng Nabi mah. Akhirnya pangeran takok. Kena apa Muhammad rong mlebu cek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah kenapa engko gak masuk? Aku kuwatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Jadi goleki. Lha nek sampeyan aja ado-ado paham iku. Nanti kaduren niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kon mlebu ya bener Muhammad mboten. Lah sakjane nggih wonten riwayat sok mben wong iku mati syahid, cek saleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Sok mben nak ulama apa bus warga gak oleh di pangeran. Kif summa tasfa. Kowe iku ulama, gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng kowe. Tapi kalau rencananya langsung kuatir nak golek rugen iso balik.
Jadi ki aja arep-arep Gus kula goleki ora iso. Aku ya kuwatir kelangan dalan. Ya nek kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Goleki ora ketemu-ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampe delok teng kitab-kitab Fadhailul Ulama itu termasuk wong saleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama kif. Ya misale wong akeh ya kifu ke mandek. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Maka wae ge ulama warasatul napa? Anbiya. Nggih pancen dugaan kula nggih ngoten. Sepiye-piye sing ramekno donya iku ya ulama, iku sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ono kadang mendung wae kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten ya mulang, piye supaya wong seneng pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang. Carane istinja bersih bener diulang. Wis ulama itu memang luar biasa. Wong sing orientasine supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nek ahli ibadah kan egois. Mangis bengi-bengi Gusti, dosa kula sepuro Gusti, kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Uteke mesti ngono. Yakin ya wis kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane Gusti. Nyatane takoki, lha kenapa nek ning swarga penak widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan, tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, carane seneng nabine jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi nek ahli ibadah iku ora. Mulane dawuh ulama-ulama iku matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kula balen malih. Wong ahli ibadah gak duwe orientasi memenangkan pertarungane apa agamane apa mbek agamane setan. Moro kamar donga nangis ben mlebu swarga. Pikirane kok nang ngeloni widadari wis ngono. Padakno ulama mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nek nikah iku nganggo wali. Wali ku bapak kandung, nek bapake kandung mati bae. Nek bae ra ono dulure kandung, nek dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nek ora ono ganti hakim. Wali ku iso pindah ning hakim, nek wali akrobe ngalami edan to ngene-ngene ana urutane. Ono dipikir, tolak iku ngene. Wis ngeri tenan, piye supaya wong ku anut hukume pengira. Engko sing ulama seneng politik bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Akhirnya ono naib. Naib mengatur nak nikah nganggo wali, walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level ada wali. Sementara ngadopo subah terus moro alas mangan suket. Baru kula suwara kidang mlayu dibedak. Ngono kan ngel-ngel wong. Mulane ketikane Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan ngono. Utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling kan. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Ya mergo abid itu di sisi wae lho, oportunis. Ibadah penak sembuh swarga. Terus ngeloni widadari wis selesai bojo elek. Wis mau pikirane lho. Ngono kabare jar 70. Wis bayangno macam. Wong alim wis ora kepikiran. Ana wong ra iso ngaji tersiksa, ana barang mungkar tersiksa, ana calon pemimpin kafir tersiksa. Piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin? Pokoke kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran. Orientasine ku ila wa ma'allah. Mane disebut innama yakhshallaha min ibadihi. Sing jan wedi pangeran ku ulama, abet ora wedi pangeran, wedi nasibe dhewe.
Tapi kok juga gedeng abid lho ya. Mungkin ra ngalim rabit ada malah gedeng. Senengane kok melo-melo. Kula nak ngomong barno wae ora usah melo-melo. Wis rungokno ngono wae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak khawatir umat ini ndak melakukan syariat Islam. Sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati mbahnya, kalau enggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah nak cawe wedok sakmene. Calanan sakmene. Tapi nak wis rawan zina nikah fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah muk sunnah. Wes ana aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya mau ngabet ora usah. Khawatir nak pemimpin itu misalnya non-muslim, wah non-muslim berarti zillah, orang Islam itu ino. Mereka ngurus masjid, kudu lapor gubernur sing non-muslim. Sehingga memfatwakan ini. Ini semua. Kalau bisa Basim Asy'ari fatwa, wong Islam haram kaji. Kalau nak kaji nganggo kapal londo, engko akhirnya nguntungno. Sausé beliau duka ning resolusi jihad itu termasuk ngaramno saat itu wong Islam ora oleh kaji. Mergo nganggo sarana apa? Belanda sing setelah tanggal 22 Oktober. Aku mikir tenang sebagai resolusi jihad. Padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah di Indonesia itu dikai masjid di Belanda. Tiap alun-alun dikai masjid. Wes seneng perkarane dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi wong alim ngerti iku mau politik tok. Akhirnya Basim menganggap Belanda itu kudu dilawan. Ibu ulama. Paham kalau maksud mulane sampai kenapa ulama luwih afdal timbang ahli napa? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, tapi wong saleh kudu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau ulama itu mikir tenan kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah. Coba sekarang sampean saya tanya. Andaikan ahli Badr itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh lalu siapa penerus Islam? Mulanya dari Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya kurang. Dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung syahid dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten. Mulane ketika nek kanjeng Nabi Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, mulane kula suwun sanget nggih pokoke ngaji kuniati ben ana sing isih seneng Quran. Nggih senajan mbok sampean paham mbok ora iku ora penting. Wong ora ana tes mawon nggih, ora ana ujian nasional mawon. Ora ana ujian apa? Nasional mawon. Kenapa kok semangat kaji? Tenang ya, rano tes. Yang penting gue ingin-ingingan sambil butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Law annahum umpama saat temne wong akeh kanu ana sapa ngakeh ya taduna entuk pitutuh sapa ngakeh di dunya ing dalam dunya. Andaikan mereka ning dunya entuk pitutuh, lama ra'au mongko ora bakal ningali sapa ngakeh ing adab fil akhirat ing dalam akhirat. Artinya umpama mereka mau menerima pitutuh ning dunya, sobene akhirat gak roh adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa
wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi